Halo? Tugase sampean bungah no wong tuwa, mulya no wong tuwa. Engko sing dandani apik anak-anak sampean, Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, anak nakal dadi apik. Leh, anak nakal iso dadi apik niku sing nyetel Gusti, sing program Gusti. Wong tua ora iso, guru yo ora iso, kiai yo ora iso. Ayo to melu nyawot, wong tua ora, guru yo ora, kiai yo ora, sing iso namung Gusti. Ayo sampean tak kei bukti nek wong tua ra iso dandani anak. Umpama wong tua ki iso dandani anak, aku yakin anake wong ndawung ki didandani apik kabeh. Ndawung ra enek anak nakal. Nyatane ndawung enten anak nakal napa mboten? Loh, kata makane lo ngakoni. Umpama wong tua iso dandani, anake wong ndawung ya disetel apik kabeh. Nyatane kok sek akeh anak-anak sing nakal. Lho pancen wong tua ten anak niku iso apa njajal aku pengen roh. Taman iso apa masalah anak? Sopo ngomong iso gawe? Taman iso gawe anak? Ndek aku gawe no. Loro ae rasa akeh-akeh tak anteni engko tak cangkinge mulai. Engkek emilo. Kok iso gawe anak, Bu? Bu. Sampeyan ngetokno anak e lho ora iso. Nek iso saiki ndak ngetokno. Nek umpama ibu-ibu ki iso ngetokno anak, aku yakin ra enek wong wedok sing gelem meteng suwe-suwe. Wong kuwi abot, wong kuwi lara. Timbang iso ngetokno e kok gembol seminggu ae nanti tokno. Ngono. Ra iso sing iso namung Gusti. Mulane aku pesen wong dawung, sampean lek duwe anak nakal aja ditutuki. Wong anak nakal ora mergo kurang tutukan. Ten mriki enten napa mboten wong tuwek duwe anak nakal terus anake ditutuki. Terus aku takon, bar ditutuki ngono ku hasilnya piye? Ape? Yang bendol tok. Nakale tetep nakal. Bapak anak nakal ditutuki waras nakale. Penak no. Kare cawis tutuk eh. Iki dirungokno to ora to? Nggih apa wong kowe do masih dron ngono. Bisa. Pokoke sing ndangak masih kuwi tak dongakno tengkengen ra iso bali. Bisa tambah dada-dada bener gak mau main gabung rata orang menukui weh operator weh rasa handle weh ampe pamer menukui erek norene tak antem sandal weh gara-gara kui terus aku udah direken ambil uang kong malah bundelok kui kabeh astagfirullahaladzim poro katrok-katrok sedoyo terus notora iki anak nakal ora mergo kurang tutukan, ora mergo kurang jiwiran, ora mergo kurang kamplengan, ora mergo kurang gepukan. Mulane aja mbok jiwir, aja mbok kampleng, aja mbok gepuk. Anak nakal ki mergo urung oleh hidayahe Gusti Allah. Umpama HP urung oleh sinyal, jajal eneng HP regane larang apik tapi raleh sinyal. Saged didamel HP-nan mboten? Ora iso wong urung oleh sinyal. Lah supaya kenek dienggo HP-nan carane piye? Golekno sinyal.
anak nakal kuwi urung oleh sinyal hidayahe Gusti. Aja ditutuki, golekno sinyal. Mbok ketoke kok ora mudeng to. Bu. Ana HP urung oleh sinyal. Supaya kena dinggo terus HP-ne ditutuki. Kena didamel napa remuk? Anakmu ki urung oleh sinyal hidayahe Gusti Allah. Lah kok mbok tutuki? Remuk anakmu ora ngarah dadi HP. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten mboten sing duwe bojo ndableg. Bojone nyengit. Medit elek pisan. Eh sing wedok ngacung aku pengen roh. Karo wani nek kena diopeni. Wong lanang wis nyengit. Kereng ndablek medit pisan. Nasepem kok elek men to, Bu? Bu. Nun sewu. Sampeyan nek duwe bojo ndablek, aja diomengi, aja dicelatu. Wong lanang gablek iki ora mergo kurang omengan, ora mergo kurang celatunan. Enten mboten wong wedok sing bojone gablek ning terus bojone diomengi, dicelatu. Enten apa mboten? Wong itu kok? Aku ngerti kok. Wonge saiki kudu ireng pokoke. Iki tukang nyelatu bojo. Mangsane nek wong lanang dicelatu diomengi terus waras ndableke. Tambah dadi bojo ndablek kuwi ya mergo urung oleh hidayahe Gusti Allah. Cara HP urung oleh apa? Berarti carane golekno si nek bengi lho Bu penak ngrayangi sinyal. Wis sing keplok pikirane mesti aneh-aneh. Apa maksudnya ngrayangi sinyal e piye le? Hah? Kok grayang-grayang? Astagfirullahaladzim. Wis sing mbok maksud sinyal opo kuwi? Sinyal koyontal jere. Berarti bojone ya atos ngono kuwi. Maksude ngene le, Bu. Astagfirullahaladzim. Zaman ki nek bengi nang salat, lang terus njaluk sinyal nang Gusti Allah, elo ndonga, ndongano bojo. Ya Allah Gusti. Bapake Ari niki le Gusti. Kula mboten sanggup dandani Gusti. Kula pasrah jenengan dandani nggih Gusti ing meniman kula niki. Nyuwun sinyal. Beres bojomu didandani Gusti. Sesuk wis siap pake. No. Anak yang ngono Bu. Anak nek nakal sampean golekno sinyal. Nek anake sampean bubuk kae sampean dongani. Wis to, donga paling mandi kanggo anak kuwi ra mbandingi dongane buane. Lho berarti bapak ora mandi. Yo mandi tapi sek kalah karo buane. Sing paling mandi iki Bu, lek anak sampean turu, weh nek sampean no pinggire sebut jenenge. Ya Allah Gusti, kula niat ndongakno anak kula. Muga-muga waras nakale, ilang gableke, dados anak sing bekti, sing solih, solihah. Wis nang wacano Fatihah. Engko wayah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waca ping 11. Taman sing yakin mantep njaluk nggone Gusti Allah, bar kuwi tambahi alam nasroh ping 10. Nesebul nombon-bonani waras nakale anakmu.
bojo ndablek yo ngono. Rasah diomengi, rasah dicelatu. Berarti tukaran, berarti gegeran. Entenono bojomu nek turu. Wes, apan bojomu wis turu, enakno pinggire. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula niat ndongakno sukadi. Al-Fatihah. Wes. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diwaca ping pira? 11. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Di sukati. Istowe nyonyor bareng kowe. Terus nek ndabel kowe. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tambah alam nasroh ping 10 sebul bon-bonane sukati. Beres. Bapak-bapak ngene sewu, engko bengi bathukmu kok krasa isis. Kowe berarti disuwuh. Iki nek wong lanang cerdas ya pasang jebakan kok. Engko bengi awake-awe turu. Padahal asline melek krasa soalnya. Di ngorok-ngorok no mergo lagi mapan sing wedok wis nginceng tapi disuwuk ketoke aku akhirnya sing lanang hawa-hawa turu padahal yo sik melek kok sing wedok sopeneng yes wis tanek ya mlebu kamar njijit mlaku wedi sing lanang tangi yo bareng tok pinggire sukati Al-Fatihah. Sukati yang ngempet to. Asline kudu guyu diempet. Terusno dan walau dolin alam nasroh ping 10 bareng ape disebul sukati melek weh. Dan sebul rangi romandi. Mulane sama nek ape praktek aja langsung kok bengi. Enteni nek wonge rondo lali. Saiki padha ngajine kok. Maksude ngene, Bu. Lho, nek ra enek bakul seliweran kan penak to ngajine. Ngono lho, kowe nek ape tuku nang rono kaya kae iki bener. Wis. Halo. Mergo kula sampean ki ra iso, mulane nek apa-apa aja digarap dhewe. Ra iso digarap dhewe, malah rusak. Dandani anak kula sampean ki ra iso. Aja digarap dhewe, malah rusak anak sampean. Ayo ngajak sing iso. Njaluk tolong sing iso, yaiku Gusti Allah. Mulane kula sampean ape apa ae dikongkon donga. Kuwi maksude njaluk tulung Gusti Allah. Kula sampean nak diulangi ngoten, ape apa e kon donga. Pelunga metu ka omah, donga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Ape numpak kendaraan, yo donga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Majriha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dirungokno sapa ngerti engko dadi pertanyaan sing iso jawab entuk hadiah sarung cap. Nek ape turu ya dikon donga kok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bika amut. Lah ape mlebu WC ape BAB bahasa Inggrisnya the singing. Kuwi dikon donga kok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Nggih mboten? Lho ape kumpul bojo dikon donga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kumpul lagi apa mangan bareng bagi pikiran ngono kok lah anak uang ngomong kumpul bojo rumang sana apa kikuk ngono kok apa mangan bareng
Dungane gaya Allahumma barik lana fima rozaktana wakina ada benar. Pikiran mile. Terus ana ora? Lho ngono, mergo kula sampean ra iso sing iso Gusti pengen anake apik, perintahe Allah mulyakno wong tuwa. Titeni to Bu. Sopo wae kapan mulyakno wong tuwa? Titeni to. Engko anake kelakuane lak apik-apik, akhlake apik-apik. Uripe penak-penak. Sopo wae kapan ngeremehno wong tuwa? Wani karo wong tuwa, nglarakno wong tuwa, soro uripe. Anak turune nem bakal nakal. Mungkin sugih duwike akeh, tapi uripe ra ngira tentrem mergo nglarakno wong tuwa. Delok to. Mungkin duwike akeh dadi wong sugih, tapi ra ngarah tentrem uripe ra ngalah barokah. Kapan elek karo wong tuwa? Kapan nglarakno wong tuwa? Bu. Lah wong ra enek wong tuwa, ra enek kula sampean kok. Nggih mboten? Nggih. Lha ngono kape wani karo wong tuwa iki lho. Mulane aku bolak-balik ngomong selawase anak ra bakal iso bales budine wong tuwa, ra ngarah iso bales dasane wong tuwa. Lah wong tuwa tau gembol anak, anak ra tau gembol wong tuwa kok. Wong tuwa paten tengen ngeden ngetono anak, anak ra tau ngeden ngetono wong tuwa kok. Wong tuwa ngrumat anak iki suwe, anak ngrumat wong tuwa mek sedelok kok. Wong tuwa ngrumat anak iki sing diarep-arep uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tuwa kan mek karo ngenteni matine. Iya to ora? Nggih. Wong tuwa ngrumat anak iki ikhlas. Lah nek anak gelem ngrumat wong tuwa iki pamrih, tak kandhani. Iki rungokno to ora to iki? Wong tuwa ngrumat anak ora enek njaluk opah, njaluk bayaran. Padahal suwe. Lah anak ngrumat wong tuwa sedelok ae njaluk opah kok. Ya ora apa-apa mak e melok aku, tapi Tegal sing kidul kae aku sing duwe wong, aku sing ngrumat mak-e kok. Enten apa mboten ngoten niku? Wong e teko. Aku ngerti saiki wong e lungguh kursi ijo pokoke. Lah ngrumat wong tuwa kok njaluk opah. Lah mak e melok aku kok ya sawahetan kae ya aku sing garap. Minangka aku sing ngrumat mae, enten napa mboten? Lho kuwi wonge nunggu kursi ijo lho. Lih, wong tuwa ki siap genteni lorone anak, sanggup wong tuwa kon genteni lorone anak, tapi anak ra ngarah gelem kon genteni lorone wong tuane. Wong tuwa duwe anak, awake panas ngono ae lho. Masya Allah lek ndonga nangis-nangis nenggone Gusti Allah. Ya Allah Gusti, anak kula ndang waras Gusti, kula mawon sing lara, kula mawon sing genteni sakite anak kula Gusti, sing penting anak kula waras. Ngono. Tapi nek anak ra ngarah gelem genteni larane wong tuwa. Ayo jajal, sampean duwe pak pikun. Gelem sampean genteni pikune. Ya Allah, pak ndang sadar kula mawon sing pikun, ngono. Bu, sama numpama di anak cilik awake panas, pilek, irunge buntu, ra iso ambekan, kebunton numbel, diapakno? Sedot, umbel lho dicucupi disedot. Ayo saiki genten, makane sampean umbele meler. Mak rene mak tak dilatane umbele mak. Bales budi nggone wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman nek pengen uripe mulya, ayo luweh mentingno wong tuwa timbang awake dhewe. Saget napa mboten? Sing banter lek jawab, Bu. Luweh mulyakno wong tuwa, luweh mentingno wong tuwa timbang awake dhewe. Saget napa mboten? Pret. Rangan. Ini luweh mulyakno wong tuwa ngene, luweh mentingno wong tuwa ki ngene. Bu misale sampean seneng karo kelambi. Pe sampean tuku, regane 500.000. Ora apa-apa sampean tuku, tapi makane sampean ya tukokno kelambi sing rega 1 juta.
saman apa tuku gelang 10 gram rapopo tukuan tapi buane saman ya tukok no 20 gram ngoten nggih mbel mbel saman dieloki mak mae saman no melo sampean gawe no kamar sing apik kamare mae sampean luwe apik timbang kamare sampean pokoknya mae sampean geno kamar sing ngombo keramike sing larang terus kayak spring bed terus di AC ono kulkas ono TV ne kamar mandi di dalam ben penak maane sampean sampean ala kamar cilik-cilik ae rasa kasur kerdus digelar kuwi carane luwe mentingno wong tuwa. Lah nek umume wong dawung ya ora ngono. Kamare dhewe wapi ombe, halum, lengkap fasilitase. Ana lemarine, ana toilete, ana kulkase, ana jero. Maane didelekno pinggir pawon, pinggire kandang pitik. Enten mboten sing ngoten niku? Ya kuwi wonge jawab dhewe kuwi. Mentolo kowe. Kuwi sing lairno kowe kok sembuh garap ngono iki lho. Wes pokoknya pesanku kuwi, sampean nek pengen penak urupe, duwe anak turun sing apik-apik, mulyakno wong tua. Bungahno wong tua. Bapak Ibu para jamaah, nomor loro saiki. Kowe ra melok nyamuni rasa cerewet. Karek ngrungokno kok. Sek panas. Pon rungokno, rungokno. Heh. Ah, rungokno toh. Saiki wong tuwa sing ora welas marang anake, iki yo bahaya. Wong tuwa ra seneng karo anake, iki yo bahaya. Ayo eling ridallah fi ridal walidain ridane Gusti Allah kuwi tergantung ridane wong tuwa loro. Bapak Ibu, hadis iki sering digawe nuturi anak supaya ora wani-wani karo wong tuwa. Nggih mboten salah. Tapi hadis iki asline luweh nuturi wong tuwa. Ridane Allah tergantung ridane wong tuwa loro. Iki nuturi wong tuwa. He wong tuwa, he wong gawung. Sampean nek pengen duwe anak sing apik-apik, sampean kudu ridho karo anak sampean supaya anak sampean oleh ridane Gusti Allah. Anak kuwi nek is oleh ridane Gusti Allah mesti dadi anak sing apik. Lah supaya oleh ridane Gusti Allah, wong tuane kudu seneng. Kapan wong tuane seneng, anak kuwi diridani Gusti Allah. Tapi nek wong tuane ora seneng, anak ora iso nampa ridane Gusti Allah. Mulane wong tuwa aja nganti geding karo anak. Enek wong tuwa kok geding karo anake dhewe kuwi dosa gedhe. Mergo gedinge wong tuwa nyang anak kuwi medhot ridane Gusti Allah. Allah ape ridho nanggone anak kuwi ora tekan mergo terhalang karo gedinge wong tuwa. Bu, sampean aja sampe manggel karo anak. Senajan anak nakal, wong tuwa ra entuk gething. Mergo anak nakal kok digethingi, nakale tambah nemen. Kok iso tambah nemen? Lah wong anak ora iso sambung karo ridane Gusti Allah. Biasane penyakite wong tuwa niku ngapunten. Luweh anake nek pinter nurut disenengi. Anake nakal ndablek ra disenengi. Lah ngoten to nggih? Dosa ngoten niku.
Sampean aja lali, anak sampean sing pinter nurut kuwi amanah teko Gusti. Anak sampean sing nakal ndablek kuwi ya amanah saking Gusti. Bu, anak kuwi mbah nakal, mbah nurut, kuwi padha-padha titipane Gusti Allah. Sampan ra oleh mangkel mergo ngene lho, Bu. Sampean umpama duwe anak pinter nurut, sampean senengi, anak sampean tambah pintere, tambah manute. Tapi nek sampean mangkeli, anak sampean berkurang pintere, berkurang manute. Sampean duwe anak nakal, kok sampean gedingi, tambah nakale anak sampean. Sampean duwe anak nakal, tapi tetep sampean senengi, engko suwe-suwe nakale anak sampean berkurang, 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 sampean tetep perhatian karo anak, sampean tetep seneng karo anak, suwe-suwe nakale anak sampean waras, mergo anak sampean sambung karo ridane Gusti Allah. Paham napa mboten? Mulane sampean lek kudu mangkel karo anak nang cepet-cepet istighfar. Astaghfirullahalazim. Ya Allah Gusti, ati kula kok ngeten to Gusti. Ati kula kok mangkel kalih anak kula dhewe Gusti nyuwun ngapura. Mumpung durung anakmu putus karo ridane Gusti Allah. Bu. Mbok ketoke ra direken aku. Masalah anak kuwi penting jarene kae alwalad samratul fuad. Anak itu buah hati belahan jantung. Wong kuwi nek randhe anak nelongso, nggih napa nggih? Pengen duwe anak nang randhe anak nelongso senajan wong iki pengen duwe anak, kadang sampai alate diperiksa-periksa no. Mbok menawa kurang lincip atau kurang bendol atau kurang jebobok atau piye, saking pengenin duwe anak. Bu, aku kok eling wis to, sama nih karek ngono meneng to. Deh, anak kuwi nek sek cilik anakmu, pun nek wis remaja dewasa dadi kancamu, engko nek wis tuwa dadi wong tuamu. Cara ndawung anak ki nek sek cilik anakmu, engko nek wis remaja dewasa dadi baturem. Lah nek wis tuwek genti anak dadi wong tuanem. Rangandel ayo dibuktekno. Anak ki nek sek cilik anakem tenan. Nyenengno, ora eneng eleke. Jan kene nggo hiburan, kene nggo ramen-ramen omah. Omah nek ra neng cah cilike sepi ya Bu ya. Mulane pengen nambah. Wong kangane wis gedhe kok. Soale nek ra neng cah cilike iki sepi, anak ki nek sek cilik anak tenang nyeneng no rane eleke kena di jampi saya kena di tombo pegel wong tua lebar mergawe konjobo pegel kesel to omah nang peto anak hilang kabeh kesele nggih mboten tenan kuwi apik tok mulane dikutang-utang tak kintung-kintang kintung tak kintung-kintang kintung digendong anak ambek diipuk-ipuk bokonge anak ganteng padahal anake wireng merongos korengen pisan anak ganteng lho wong esuk-esuk lek buane sarapan ambek mangku anake lagi lek 30 anak anake cret prokotok-tok-tok-tok-tok ngono kuwi
guyu pinter e anake ngerti bu emangan ditambahi vitamin ya nak mencret lo dianggap vitamin jajal sing liwat Pak Ane ayo Bu Ane pas mangan Pak Ane liwat sampai pret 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 ayo samplo ulek-ulek kok. Wine sak cilik dituntun cil-cilan tik dewe cil-cilan tik dewe cil-cilan tik dewe ah wine sak cilik iki jan anak tenanan. Halo aku iki wis ngomong beng pira to njaluk tulung bakul-bakule ya Allah ya Karim. Kula nyuwun tulung sangat mangke nek ampun mantun ngaji monggo diterusaken. Gak ilok kaya ngono. Tenan gak ilok. Jaluk tulung sangat mboten ngurangi rasa hormat kula. Soale ngoten niku ganggu, nggih ganggu sing ceramah, nggih ganggu jamaah ngoten no. Ana sing ape tuku jamaah siji tapi sing terganggu jamaah puluhan. Ngoten no. Mangkane jamaah mawon sing badhe tumbas ngalahi medal. Jaluk tulung kula. Kaestu. Kula wis nganggo cara alus kok. Mosok kon kasar, kon nek kasar terus viral. Terus dipisui kiai tak to piye iki. Wong dodolan kok ra oleh. Mboten nglarang diatur sing sae. Ngono lho maksude. Aku yo aku dhewe yakin jamaahe yo rumangsa terganggu kok nggih mboten. Ya jelas kok. Nek niate ngaji tenanan. Lah kowe rene iki ape niat ngaji to ape niat tuku panganan? Lek niate tuku panganan nang tuku nang mulai. Ngono lho. Kok ngene iki kersane padha saene nggih, nuwun sewu saestu, nuwun sewu. Aku diarani jahat ya bene. Soale kula ngeten iki ya ngesakno tuan rumah sing ngundang akhirnya terganggu. Tuan rumah kan yang ini alah gara-gara diganggu ini lo malah ceramai rakaro-karuan lo rapuas aku diwas bayari larang-larang upamane ini pengen murah yuk bujo 6 toh kan ceramah mangkel aku terus no tora bakule nangkan seliwar-seliwar ne kok gue anak nek sak cilik ngono ku ibu nyenengno jan anak tenan engko nek wis remaja dadi batu rem sampean duwe anak wedok ya perawan ngono ku mbek sampean modele wis kaya kanca wis tenan kudung gentenan tas gentenan kadang tukaran perkara rebutan wedak. Ture modele. Anak iso mureng-mureng, "Mak. Lipstikku mbok gawe to?" Sopo sing alah apane saiki mundak ndek ngono kok. Ketara lambene, lambene sampean iki lho pink rupane minggon kuwi monggo. Lah, iki kanggo cah enom, kowe tuwek awak lambe pink to, Mak? Mak. Lho langsung diusapi sing lambene pink. Lha kowe padha lambe anake modele kaya bature. Nggih mboten? Ngono, tas gentenan, sandal gentenan, wis kaya bature, Mak, sampean ape mbah-mbah klambiku lek cangkeng, Mak, mbah pisan. Aku iki ngono kok lek klambine mak e ora gelem mbah kok mak e kon mbah terus. Jan kaya bature modele. Yo Bu yo. Bapak-bapak sampean duwe anak Joko.
Taman angen-angen no koyo konto sampean. Mu jaket gentenan, helm gentenan, kadang rokok ae genten nyedot. Ya Allah koyo batur wisan. Lah wis. Engko nek anakmu wis tuwa, genten dadi wong tuamu sing ngrumat sampean. Saiki sampean ngrumat anak, somben genten sampean di rumah. Saiki sampean ngemong anak, somben genten sampean diemong. Saiki sampean dulang anak, somben genti sampean didulang. Saiki sampean nonton anak, somben genten sampean yo dituntun. Wong dawa aja rame-rame aku ngomong sama ojo mangkel ya. Sampean iki ape tuwek. Di rumah sana menom terus ngono to piye? Sampean ki ape tuwek? Mundak tuwek, mundak tuwek, mundak tuwek, tambah elek, tuwek, elek, tuwek, tuwek, tuwek akhire yo mate. Rumah noto. Ape mati le wong dawa ngi lho. Gayane katik leren loro dhisik gayane pe mati kok leren loro dhisik bareng. Eneng to wong ape mati neng gayane leren loro dhisik ngono kuwi. Padahal yo mok pe mati lho. Engke ape loro sik bareng. Lho nek sampean wis loro ngono ku, sampean nggo rumat-rumatane anak. Bu, ndane senenge to, Bu? Eneng wong tuwa nggih royo anak-anak. Anake lek kabeh pengen ngrumat dhewe. Di anak limo ngono ya. Neng royoan pengen ngrumat buane. Bu melok aku ae, Bu ya. Wong tuane misale ngomong ngene buane iki, aku melok sapa ya? Terus anak sing barep, ya melok aku Bu, aku kan anak barep kan kebanggaan to Bu. Jadi anak sing ruju, ya ra iso ya Bu ya, sing kesayangan kan anak ruju, aku terakhir ya Bu ya, melok aku ya Bu ya. Jadi anak sing tok Bu melok aku Bu, omahku erek karo masjid, engko sampean tak geno kamar sing ombo. Saman bendino iso jamaah nang masjid terus penak Bu omahku erek karo masjid. Ndane senenge Bu ane. Di anak limo nang rebutan pengin ngrumat Bu ane. Ayem matine. Ndane nelongsone. Eneng wong tuwa nek dimoi karo anak. Bu ane wis dingkel-dingkel nek grogoh. Anak pitu ngelumpuk lho. Aku melok sapa? Ra enek sing semaur. Aku melok sapa? Anak pitu nemeneng kabeh. Aku melok sapa? Eneng sing ngomong sito yang greget nawang. Melok sapa-sapa ya kena to Bu, wong kabeh-kabeh anake kok bingung. Saman melok sapa-sapa ya kena, sing penting aja melok aku. Enek sing ngono kuwi iki saiki wonge nganggo kudung kuning. Le, omam di, gue tampiri tak ceritani dhewean. Ayo, Rono, ayo, ayo. Le, Bu, saiki ini mulai akeh wong tua ora seneng karo anak. Mergo anak ora disenengi wong tuane, akhire Gusti Allah ora ridho. Angel kon dadi anak apik, ra iso dadi anak sing apik. Mulane cah saiki nakal-nakal, kuwi mergo ra sambung karo ridane Gusti. Kenek apa kok ra sambung karo ridane Gusti Allah? Ra disenengi wong tuane. Maksude ra disenengi ki piye? Wong tuane ra patek perhatian karo anak, ra patek open karo anak. Anak zaman biyen ki apik-apik akhlake, sopan-sopan, tata krama nggah ungguh. Mergo napa? Wong tua mbiyen ki seneng-seneng karo anak. Anak jan diopeni tenan dan anak iku kebanggaan. Mulane wong tua ge biyen ku akeh-akeh anak. Petuk kancane ngono ku ya, anak pira saiki ngono mesti ngene apa mboten? Anak kebanggaan. Mulane wong ge biyen anake akeh-akeh 14.
16. Lumbian ini orang enak hiburan, orang enak listrik. Jadi orang gebian ini enak turu ya. Jam 9, jam 10, bengi ini udah turu. Mulanya anaknya akeh, suweng ini mbak iso peng piro. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Dan open sampai anak. Cakin nanti tuh ya, kaya ngaji kok orang mulai. Boleh iya, nek wong tua gebian. Gini apa mbak? Tenang. Angger bar maghrib, ayo nanti diunekno ngajine, diunekno sekolahnya neng PR tora digarap, tunggoni karo wong tuane. Ayo, saiki sampean nek bar maghrib nunggoni anak ngaji to tiktokan. Yang ngono kuwi kelakuan. Kene bar maghrib nunggoni anak sinau to dolanan HP. Gebian. Anak apa turu dikeloni ambek pakane ambek buane ambek diceritani apa dituturi apa pantes saiki ra usum ngono kuwi anak gletakno ngono ae. Halo, paham to ora to iki? Kenek apa perhatiane wong tua karo anak kok kurang rungono Bu? Donya saiki iki tambah sugih ora tambah melarat. Wong dawung biyen pengen mangan sego putih lawuh iwak pitik nek ora dina becik ora wayah slametan iki lho ora keturutan. Pengen mangan lawuh dadar ngenteni ndok kopi ora. Lah iya to ora? Pokoke nek ndek pitik ngengkrem, ndek pitik angkrem dienteni netese kok. Kapan nenek sing ora netes dijukuk incengno srengenge kae. Kotok-kotok-kotok-kotok. Wis ape? Dadar kok lah nek dadar itu wambak-ambak no kae lah sang di rumah wong wolu kok ndoke mek sitok glepunge 2 kilo ya mbak no dadi dadar iku tipis ngono kae dirisi cilik-cilik gendung wong wolu bareng wis dadi dadar ya ambune ya tengek-tengek piye ngono kae kok wong wis setengah dadi anak-anak wis ana. Kopior. Lah saiki sampean pengen mangan model opo ya kelakon? Biyen pengen mangan buah yang ngenteni sisane codot to. Angger bar subuh ya pelayon kok. Golek rontokan jambu, rontokan bajangan. Rontokan pelemi lho, mbok krokotane codot ya. Aku iso critani aku gek biyen ya ngono. Bu. Mulane gek biyen akeh wong lara mergo kurang mangan. Lih, akeh wong lara katisen, wong lara mergo kurang mangan, priksa nggone mantri dikandani, kon mangan sing akeh. Mangan sing akeh ya, panganan ki tombo, dipangani akeh, waras sun penyakite mergo kalireng. Ngono. Saiki akeh wong lara mergo kakean. Oh, toh mulane saiki lek priksa nggone dokter aja mangan kacang asam urat aja mangan urang kolesterol kowe mangan suket ora oleh lek bayem kangkung kan suket to gayane wong dawunge sayur-sayuran asline ya suket to mergo kangen mangan Bu. Lha wong saiki iki tambah sugih. Gek biyen tuku klambi anyar nek ora riyoyo ya ora iso apa. Kuwi anake wong sugih. Nek anake wong ra duwe ya klambi lawas diwenter. Lha sampean cek eling to ora? Sekolah ditukono sepatu terus karo buane sampean diomongi diwet-wet ya nduk sampe kelas 6. Tukono sepatu lho kono wet-wet nganti kelas 6. Lha sikile sendek sepatune tuwa apa? Dicu beli gombal makan. Yang wapi si kilindek sepatunya doa kaya Donald Bebek gue gerak jalan iso mencolot sepatunya eleng tora loyo tenang ya anak lanang itu kono ketui lo ayo kegeden
sedengan sampean nek wis kelas 6 sedengan iso dipincuk go biting kok ketone. Ya Allah. Saiki ndi ana wong klambine elek. Wis saiki tuku klambi rasane pasar, rasane toko online lah ya Bu ya. Nggih. Omah gek pian elek-elek. Wis saiki omahe wong ndawung ndi ana sing elek. Apik-apik kabeh. Donya tambah sugih. Kuwi kepinginane wong tambah akeh ora kok tambah sakthik. Wong lanang ndek pengenan, wong wedok yo ndek kepinginan. Aku takok, wong lanang ambek wong wedok iki pinginane akeh ndi? Mau sing banter rasa isin. Lah ngono. Wong lanang ndek kethu siji cukup, wong wedok kudung siji. Wong lanang tas siji cukup, wong wedok tas siji. Wong lanang sandal sepasang cukup, wong wedok sandal kok mek sepasang. Ngono, mulane wong wedok wani nganggo sandangane wong lanang. Nggih. Celana iki sandangane wong lanang, wong wedok wani celananan. Jajal saiki Mbak Modin kon kotangan. Wong arah wani kok. Pengenane wong wedok iki ra karuan. Mulane penghasilane wong lanang dianggap ra cukup. Terus akhirnya sing wedok melok mergawe dhewe, sing lanang kerja, sing wedok kerja. Iki rontok ngerusak tatanan Bu. Nek wong nggih biyen nak pantes ana modele sing lanang metu mergawe, sing wedok nomah ambek ngopeni anak-anake. Pantes sing lanang muleh bar mergawe ngono ku awake kesel terus dipijiti ambek sing wedok ambek sentuk pantes ngono mangan wis dicepak-cepakno ditunggoni pantes ngono saiki ra enek ngono kuwi wong sing wedok ya padha mergawene wong lanang muleh bar kerja tekan omah kesel sambat sing wedok dek awakku kok lara kabeh to Bu dek pijiti sedela padha pegele rumangsane wong lanang tok ngono to piye sing pegel nek diitung-itung ya tambah pegel wong wedok wong lanang bar mergawe to omah paling mangan bar mangan turu ya to ngene iki wong wedok penggawean cek ra karo-karoan kowe masa tau ngopeni omah ngene iki nek diitung ya pegel aku ngene iki mergawe asline lha kewajibane sampeyan aku melok-melok mergawe ngene iki ya ngentengno sampeyan ngewangi sampeyan mesti nek sampean tambah matur suwun ambek aku kok penak men ya padha wae wayahe mesti nek sampean sing mujudi aku ngene iki sak masak bar masak sak ora-ora sak ubah-ubah nyapu ning selengkrah ra karo-karo kowe tau ini tapi yang ini gitu aku nih masakan ra enak kuen gremeng kuen nesu aku kurang ngalah biar dari uang bedok yang mana yang ini bukan ngalah hasil lanang gaya kare urip mata netok piye maksudnya sampai waktu kanggo anak ra eneng ngono le Bu saiki le wis akeh wong ape metu ka omah bingung anakku tak titipno sapa nggih napa mboten mulane iki wis mulai akeh wong kerja menerima penitipan anak iki wis mulai akeh iki tempat penitipan anak dilongkas titeni omonganku bakal eneng tempat penitipan sepeda plus bapak lene saiki wis akeh wong ape metu bingung anakku tak titipno sapa dilongkas akeh wong ape metu ku bingung pak iki tak titipno sapa nih Bu uang ini saking pola yang berbutuhan bleber-bleber polae gudeg butuhan pengen nuruti kekarepane apa mana wong dawong gayane do saingan karo tanggane jo sampe kalah enten mboten enten wong saiki nganggo kudung coklat tok polae golek donya polae golek duit sampai raruh tatanan elek tatanane lak ngene Gusti Allah ngatur Allah gawe awan iki kanggo mergawe golek maisha pengumpul jiwa bengi kanggo istirahat dawang dawangi saiki karepe moh bengi nek iso bengi nggo awan
gue nguber butuh ano saiki wis akeh toko buka 24 jam, renek bengi saiki modele pasar buka 24 jam, titeni ndawungi dilongkas tandur bengi saiki saya mbok guyu sehat dilongkas titeni wong iki ndaut bengi wis mulai enek ngedos bengi nggih mboten. Lho tenan bentung kabeh wong ndawungi. Lah terus waktu nggo ngopeni anak nggo didik anak ya apa alasane saiki sekarang sudah ada lembaga yang ngopeni anak secara utuh. Bu, walaupun anak wis dididik no lembaga tetep sek butuh wong tuane. Soalnya wong tua ki penting. Orang terima mek diuncal no terus digeletak no. Embok. Sama nek ra ngandel. Bocah sing nakal-nakal kae rata-rata mergo kurang perhatian teko wong tuane. Bocah sing nakal kae sebab utamane ra krasan nomah. Kena apa nomah kok ra krasan? Karena merasa enggak ada perhatian dan kasih sayang dari orang tuanya, akhirnya broken home. Nomah enggak oleh perhatian teko wong tuane, enggak ada kasih sayang dari orang tuanya, akhirnya protes de pelampiasane metu ngono kae pedah motor kenal pote diblong wang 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 ngono kae wes mulai-mulai terus apa maneh kene pusate ya aku ki meng mlebu rene ki le ketok eneng wong menek mbek nggo bubung ki mbok ping 3 mbok ping 4 kowe kowe wah apa kuwi apa iya legen he. Terus bar legen terus dadi apa kowe wedok bareng ya melok ngombe to wae. Berarti sing ngombe bojo 6 tok. Astagfirullahalazim. Di elengno Bu alon-alon Bu. Pokoknya umul kabair mendem kuwi induk dari semua kejahatan. Gara-gara mendem terus ra karo karuan dadine. Alhamdulillah. Lek biyen kene iki ndawung nggone wong mendem. Saiki alhamdulillah. Yo sak eneng. Kak satu serang temen rakyat kayak biyen saiki sampe mawon berarti bojone ngono kuwi berarti le saiki ndawung nggone santri yo ngono cepat gak no mbek biyen lah terus mbok karepmu piye jane iki wis setengah 5 lah sama nurung salat asar ngono kok mpun geingi kaen jane teko 6 keri kok. Eh nang sing aku wis bareng asar kok. Jenenge dhewe budale wis bareng asar. Lah sing teko ndisi ngene iki. Ket mulai jam 1 wis tok kene. Urung asar, oleh tak terus-terusno gaya aku sing dosa. Piye maksudnya?